Iya, nggak tahu kan rumah kan ini. Jempol gak balik-balik. Halo, kawan ternyata. Assalamualaikum. Iya, salam. Ini nek cong Apa lek? Yo, makane ngoni-ngonane oman. Lho. Ngerti kok ngene wedhus ya lek. Ayo. Baduse tukar tambahan lambi iki saiki. Wis dhewe saiki waya aceklek. Apa dhewe ngono wedhus yo kangen kok lek. Sampe ngarit ning sawahe wong di dirawai hari wajah lockdown udah oleh ngarit ning sawahe wong saiki. Ngene iki daunane rek di omane. Oh, kamar gudang-gudang kaya semangka. Gak jambu gele kena lek itu tuku ite. Lah bukene lek. Kamu guys. Batinku ya apa tak kayak gawean iki mang. Kalian lebihan piye? Maksudnya kok Batinku lek kontraktor ngono dino iki engko. pawan iki? Heeh. Yo bajang kok tak omongan. Ra apa-apa ibu. Wong iso ketok kok. Ayo. Biyen tekelane kebu iso kok. Kita omongane kok. Ketok ndek ku iso ngono. Iso ketok. Bajang kok tak ngarit iso kontraktor gak iso, kutune yo iso. Kok tak omongane gampang iki. Ini sampai sapa? Nggih, engko. Wong dhewe. Oh. Yang kota iku. Alah wong kota wong sithik ngono. Yo. Awan iki yo kita ya. Nah. Bisa ora lek? Bisa lah yo ora iso lapo wong ngene omah iki. Bendino iki nyamene urung tangi ini sing makane pite yo aku. Bocah tentang. Iya, wayang ngene. Ya mangke beneran lek dene wonge obah ngono. Luar turu rasan iki. Yo wis ngono ae lek. Awan iki yo. Nah, nak nyuwun. Awas sih lek. Yo lek siap. Oh ya. Ngono lek. Ora Asal ning sawah berarti. engko tak teni ning kono wonge. Ngono. Yo. Engko tak kono wong Lasurono. Awan iki yo berarti. Lha masih aku ya? Hati-hati lek. Pada gunung-gunung was mongko. Lumayan gawean yo man. Ora kerja, ora gelem traktor iki tak doli. Gila wong wae. Mangan ora pet. Ya mangan ini polokno mangan. Man oi, man. Sih. Apa geger? Ngono jawab iki lho, mau lagi penak-penak kok. Sih. Apa? Ite mau pakan-pakane wis esuk pas bidang ini ketemu wae. Ngono iki lho, Pak. Apa iki? Stadion enak kok. Sampai turu-turu wayah ngene ku lapono kowe. Ono gaweane nyambet-nyambet gawe lain. Apa, Pak? Traktor sawah elek cong. Aku ora tahu, Pak. Terus kok padha ae koyo nganu kebu koyo biasane ngono. Cuman iku modele wis modern. Ngono. Bukan kepenane manusa iki. Yo. Lah, sok kapan? Wawan iki. Awan. Dadi mau pitem tak dol kabeh. Positif ta ora? Positif di awan iki. Engko anggar nemoni lecong ning sawah. Positif. Positif. Kowe nang kono? Yo awan ra. Enteni nang kono. Nah, Yo. Saiki sampe nang kono. yo adus-adus sik. Berkes no aja melek ngono iki. Sih, Dari sawah aku boyo aja tangi turu ngene iki lho, Pak. namanya kepethuk maton ayu-ayuan. Cak yo. Ben rapi bareng ngono. Gede kok. Kowe iki Pak apa iki malah anak jajari ngono iki. Ya ora apa-apa masih sehat adus esuk-esuk. Kowe ngono mbok anyar. Ngono mbok anyar. Iya bareng. Yo, gede iki malah. Ya nah ono ya ora apa-apa. Yo, yo. Tak salen cak aku lho. Ya ono adus Yo. adus.
Siap, mangkat. Capek kok ndi, Pak? Ketok ndi, Bang? Jadinya we love me yo. Tidak. Wis iki apa? Wis. Mangkat. Kakak cek aku. Alhamdulillah. Wayah lockdown wayah pacek le yo. Poso-poso untuk kerjunan. Bang bulan gundung no mak semongko. Tak kerja traktor bajak kepiye anune. Hitung-hitung di bang glundung ya long kerja to duit. Tenang. Di bang lecong iki. Jadi kene ora ono iki malah. Ngondo wong. Lah dihapus Pak aja. Di wong. Piye lek, Jong? Kalau gak ono kok malah ketemu kene. Kan apa aku mangering kluku kok. Ayo emang tak dikandani Pak Am. Kandhani kono kuwe. Ayo kalau lu iki lho. Go apa iku? Daleme dienggo keamanan. Keamanan. Iki ben lama Mas. Oh tak. Kene carane le. Jas iki. Di awake le. Tak siapno karo manja. Siap kok le. Tak kancal ya. Ape mbok gawe ra? Sekolah sik. Bismillah ya. Iki sing tak sengel dhewe le. Ora iso ta we. Yo iso. Wes. Bismillah iki. Hati-hati ya. Kan tadi kono le. Dari Yo. Kepiye gak tau kon kumakan ngene. Iki menawa iso ah. Ora ngajar. Dikon kumah cah. Tau nek. Wangel. Iso. Abah. Apa ngene iki? Yo. Aso sik, Mas. Aso sik. Yo, ayo Mas. Ayo foto-foto ku anu sik. Aso sik kono lho, Man. Kono. Heeh. Oke, lek ngono wis sik. Lah aso nak kene. Sik kan yo penak ae. Apa banyak le? Dilano lumpur ae. Ora. Gak lihat. Gitu. Aku poso lek. Poso. Heeh. Ya wis ra. Aku ya pot bae mang poso. Iku ngene sapa lek? Bos gawakno bojoku mang kemasane kowe ra poso. Dina poso ku ya wajib lek. Rukune iman ya poso kok. Wajib lah. Rukune Islam ya. Anak mang jane kudu ra kuat ndek mungkul apa aku. Ojo ra, nek iso ya poso wis mbok niati kok. Abot nek kono ya. Lah abot ra. Abot Ora aku. poso ku gedane. Abot aku nak mang kudu lho. Ngene-ngene.
kepiye iki ono? Aduh, aku wis ngelak-ngelak kudu ngombe lek. Tak ano. Bang. Gila, jam berapa lagi lek? Paling Jam apa? Delok kas ya. wis salat ta urung kowe? Wes langsung kene mang apa? Oh ya wis alhamdulillah. Urung nak urung kan tak kon gadinan mulai adus sholat. Masih lek ya. Yo ora. Poso kan. Iki mang aku jane apa ngabuburit barang kan. Pae mang lho. Biru ngomong aja. Dulu anu kan lho. Lek cong aja kon lupu. Tak loro-loro mang kowe. Aku ndok bengi ku ring omaman. Ora. Ya, Aku ketemu nganu lek kasman tak tahu lek kapan lek sing traktor aku wis esuk lek tak usahakno ya malah lek kasman gak iso kon traktor kuwe mulane mang aku dikon Pak aku ngono kon temoni lek cong nang kono ya wis aku malah kowe iso gawe ngene wah jane ora iso lho lek ngene wang lho lek ini pertama kalinya jen gawe ku nak urung dijajal ku kowe wis ngomong ora iso ojo jajal sik lek lakoni ya lek lakoni sik sing penting berusaha ya lek ya yo ora ya wis ngono ya tak aku mulai kok heeh yo kok barang tak weno kok bengi ya yo ketemu nang kono ya heeh lah mulai sik lho ya Kundi cah kae suwene pol gak balik-balik. Manoy! Lang aja. Wis opo iki? Pergi ke mana? Oh, mano. Sampai nyerot juga. Tidak saya. Piye sawahe? Terus ngono iku no. Lancar kowe jaya. Jos, kowe piye lek? Harapane man. ora kecewa aku digarap oman Nuh. Cah kene yo. Ngene pisan dadi lek. Piye lho wis. sing ijen jas cepat puasa Lho poso ki, Mang? Poso, cah kene poso kok dikeki ngombe moh aku. Geduk. Sini lho, Pak. Nyai poso beduk. Kowe tau apa beduk kata? Ane marani kowe Yo. ya. Ngejak kowe buka wis sore iki. Iso ta iki, Man? Mangin tak kok ada jam 4:30 kok. sholat ta urung man Wes cah kene jos. So, pokoke anu Pak teratur kok kene iki. Waktu. 5 waktu aja lali. Iku wajibe wong Islam yo, ana. Yo. Jane nek ora kuat amang kudu engko lho. Cawisi banyu putih karo kowe ketae. Wah. Kene bareng aku. Solo ketok meneh nak ngono. Tak ketok colone. Kadangan nikul. Godhong Teh. es ya jo. Mau aku mang. Aja este. Apa? Satu. Satu ya. Paling ingin aku ya. Sondet tekan di sini lah. Bisa kacau itu malah. Lah, emang sebenarnya siapa lho, Pak? Tapi ya susu mangan ning dalan aku wis dino. Oh yo kucek iku ae kowe, Bro. Kamu buri aku. Yo ono ning ngarep yo. Bohongan. Tegawang edan ya. Ora iki. Tok sontok ngene piye ceritane? Weh, iki mangku teko oman ngaman ya, Lek. Ono tilangan tapi kok ora ngono kowe demen kan lagi iso-isone nyekel traktor jadi tak gawani lho nak jungkel lho kedoan ta bobok-bobok aku Ngono. Ngono ngono. yo paham le macam-macam Ya, ya. bono wetenge mbok meneh. Iki lan pengawan kok boten tiba. Sawah kowe banyak lumpur. Lah tiba ndase pecah yo, kacau. Ngono. Baik. Pempes meneh. Ojo lho, Pak. Angel lho. Dalane diwadong kok. Metu pempes kono kowe. Piye kae? Piye ku mang ono komplain tara toko sing wong medal liyane. Kene dikenek kok kabeh kok. Apik, apik. Aku kene pertama kali gawe jos wis. Sayangnya aku mengengkel asal gak iso. Ini abot aku. Wis tak ongkar entuk dhewe. Jos ta? Yo jos.
Ning je penak zaman saiki. Biyen iki kebu-kebu. Iki pengen kebo. Iya, durung modern. Bune wis ndlodok ngono wis mirip. Mirip kancane Mas. Apa ora. Iki penak ana traktor le. Penak ya. Dan bapak mbiyen lah wis wong koyo kebu kabeh. Koso ya. Koso. Lah mulai pora iki. Iya mulai no. Hah? Yo jam piro iki lek? Wis jam 5 kurang seperempat. Ya wis ae wayahe mulang iki. Bapak kan ngene iki lho, Lek. Go jam bareng, Lek. Aduh. Anake ngene iki lho, jam ya. Kok ngene ya? Piye? Herane terno Kebengi ya. Kebengi bareng lho, berapa lho. Aku ya, Lek. Yo tenang, Aku Bos. jet iki emang Gampang lek. Aku ya ndi iki? Jamburino lek. Lek wangi enggak no iki lek. Ademno ora sik lho. Hei. Gane tak oke ya. dagange. Tuh Mas sik kene sikilem gorene. Kok kene? Oh ya. Tiba. Ben ora kebebas iki. Pengaman. Aman. Yo. Salene kok beban iku, Pak. Nah iki wis. Netek. Aja kenceng-kenceng. Wotol sikilku. Wes iku. Wis ya. Yo. Wih, kencengnya ngene iku lho, Pak. Dono kene, Mak. Ya, ayo. Terima angkat. Yo, ayo. Kurang ajar Pak opo iki. Iki apa ganjel kok kene? Bantul. Yo, ayo, wes. Lek jek ya. Ya lek wis lek engko bengi kan maro. Hati ya, Man. Yo, Lek. Iki teman ta, Pak? Cekan sing temen cekan. Yo. Jek ya. Ya lek. Yo. Berangkat. Hei. Teman. Yo, ayo.